Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Ekwardani S. Kanthi irah-irahan Priyagung Kraton Solo. Sawijining dina ngepasi liburan kuliah. Anak kos kabeh padha mulih menyang kampunge dhewe-dhewe kejaba penulis sing tetep tunggu omah utawa ora mulih. Dina Kemis sore ibu kos pamitan karo penulis, jare arep lunga suwene 4 dina. Jagong manten nggone sedulure nganti tekan dina Minggu. Nak Eko, tulung tunggu omah ya. Aku arep mantenan nggone sedulur mulih Minggu. Ngono ngendikane ibu kos marang penulis. Oh, inggih Bu, wangsulane penulis. Bengi kuwi malem Jumat Kliwon. Penulis ana omah kos dhewean. Nanging ya tenang wae, wong rumangsa aman, ora ana apa-apa. Penulis nonton TV nganti tekan bengi, amarga siarane apik. Jam 12 bengi penulis lagi manteni TV-ne, terus mlebu kamar arep istirahat. Kamare penulis mapane ana mburi mepet karo Kali Brantas. Nek jendelane dibuka langsung bisa nyawang endahe pemandangan Kali Brantas plus kesibukane wong-wong kampung kang padha umbah-umbah ana kali kono. Kamar ning lantai ngisor, sak ngisore dapur. Dadi dhuwure kamar penulis iku dapur lan kamar mandi. Wis sauntara penulis ana kamar, nanging durung bisa turu. Dumadakan lamat-lamat keprungu swara kletek-kletek ing lawang ngarep. Pertanda yen lawang bakal dibuka nganggo kunci. Swara mau saya suwe samsaya seru lan cetha. Penulis lagi arep menyat marani lawang ngarep. Nanging wurung jalaran keprungu suarane ibu kos kang mlebu omah. Suarane ibu kos saya suwe samsaya cetha, saengga penulis yakin banget yen sing mlebu omah iku ora liya kejaba ibu kos dhewe, dudu wong liya. Nanging aneh, suarane ibu kos kok ana kancane. Penulis krungu kanthi cetha yen ibu kos omong-omongan lan gegojekan karo pacare, yaiku Pak K. Malah nganggo acara makan malam barang. Penulis krungu banget suarane taktik, gathuke garpu lan piring lan cir suarane banyu kang diiling neng gelas. Penulis nerusake anggone nguping swara gegojekane ibu kos lan pacare utawa Pak K. Bareng wis tuwuk anggone maem lan wis kesel anggone gegojekan, mbok menawa terus keprungu Pak K jumangka tumuju kamar mandi ngliwati dhuwur kamare penulis. Tok tok tok. Pranyata Pak K isih ngagem sepatu. Ngono batine penulis. Sabanjure krocok-krocok-krocok swara banyu kran dibuka. Ora let suwe keprungu maneh langkahe Pak K metu saka kamar mandi ngliwati dhuwur kamare penulis. Nanging eloke swara langkahe Pak K mau ora bali tumuju menyang ruang makan maneh, malah mudhun tumuju menyang kamare penulis. Dumadakan blak lawang kamare penulis dibuka.
pancen ora dikunci. Hah, penulis kaget kaya disamber bledek. Jebule sing kagungan swara mau dudu Pak K. Ananging priya sepuh yuswa 60 taun. Nyandang penganggo cara priyagung Kraton Solo. Lengkap wiwit saka selop, keris ing geger munggah tekan blangkon. Priyayi sepuh mau mandeng tajem tandes marang penulis semu duka. Ananging penulis tenang-tenang wae merga ora rumangsa duwe salah apa-apa. Suwe-suwe panyawange priyayi kang tajem mau mendha. Bareng priyayi mau wiwit ora katon duka, lah kok tanpa ngendika apa-apa, piyambake malah jumangka mlebu kamare penulis. Kontan penulis bingung. Waduh, arep ngopo bapak iki? Ngono batine penulis. Wah, jebul priyayi mau nyusul munggah dipan melu turunan ana sakmburine penulis. Awit posisi penulis wektu iku turun miring ngadepake lawang. Mesti wae penulis kaget lan bingung karo tingkahe priyayi kuwi mau. Penulis niat arep noleh lan nyuwun pirsa sapa tenane priyayi kang nyandang cara priyagung Kraton Solo iku. Tanpa capo, jebul penulis ora iso noleh babar pisan amarga sirahe penulis dicekeli dening bapak iku mau. Eloke ora let suwe panggujenge bapak mau saya kendho. Bareng ilange panggujenge, priyayi mau uga ilang. Penulis rumangsa lenger-lenger ijen. Sawise pulih tenagane penulis neliti ruang makan, ruang tamu lan klebu lawang ngarep. Edian kabeh rapi ora ana sik owah sithik-sithik. Njur sing padha teka gegojegan lan sapanunggalane mau iki sapa ya? Ngono pitakone batine penulis. Penulis ora sabar ngenteni tekane dina Minggu. Saperlu arep ngintrogasi ibu kos. Aja-aja piyambake pancen mulih wanci lingsir wengi. Temenan nglimpekake penulis. Nanging bareng penulis takon lan crita kedadian bengi kuwi marang ibu kos, piyambake pancen ora mulih temenan. Ibu kos mung cerita menawa mbiyen dek jaman Londo kali mburi omah kuwi nate ditumbali ledek ning pinggire kali digawe jugangan sing jembar lan jero. Terus dicelukake ledek barang sak grup dikon joget ana kono. Ngerti-ngerti ditablek lemah. Ngono jarene. Karipta dening Ek Wardani S. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 21 tanggal 2 Oktober 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged bepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.